aning mbok yo putumu kuwi kon gending sing apik. Omu pelok yo apik. Pelok, pelok. Kan sinompan jodho meng dinggo rengeng-rengeng. Wong-wong mambengin tas mirengi ketoprak kok sing arak dudu kuwi sing nembang. Sing nembang kuwi kok, Mak. Lah iya ya. Pinter nembang kok ngono. Genepno kopi tu ngono wah. Mongkok atiku mah. Ya mbok titik to, Pak. Ayo nduk diterusno. Bisa temular kanggo ngrintis calon kader waranggana ya, Mak. Ha iya. Aku tak melu nenuwun, Pak. Thank you.
ngerti apa ora, Pak? Tegese sinom parijodo. Ana liyan aku sing tak takoni ya. Tak kira ya ora ngerti. Nene aku ya iso jawab piye. Pasemone para anak-anakku, putu-putuku sing padha makarya ana ing studio radio Suara Kanca Tani. Supaya pinarengan sinom parijodo pambukane. Sinom kuwi dandan paribecik jodo landhep. Dandani swasana sing merusak. Gunake landheping pikir kanthi gotong royong guyub rukun tembayatan dadi kaya mungkin muga-muga Yesus sak pungkuri telung taun iki dipengeti taun sing arep teko. Saya gedhe, saya gedhe. Ayo wargane saya gedhe, pegawane saya akeh, saya ditresnani karo warga masyarakat, sukses mandang ana jumantara. Kena tangguh gawe rerpene esuk. Kene mbok pacitane tak gune ngombe. Dia omong iku wale. Ya syukur panek tegese sinong parjodo ki ngono kuwi. Lah iya ngono kuwi sejuk. Okeh sing padha nyambut gawe ana kene saya bungah. Awit ngerti ya saiki iki sing jadi penjajah. Ngilangake makanane anak putuku. Tau preso Yai Jago nganggo cudeng klambi Jawa jare ora ana. Saiki ora ana. Jagung manten ya batik. Ya jungkatan. Wis ngono kuwi. Nek ming jagung umum ning nggon pasman terkadang kaos blong wis jagung. Sandale jepet. Saiki kuwi mah. Ane biyen ra kudu nyengkelit keris. Agem distar sandalan warna-warna. Kayak kisah ini orang nono kok piyai putri sing gelungan kaya biyen arang-arang kejoba sing padha sepuh-sepuh ngono.